Ketok blik ten. Men, montore nang omah. Berarti wong iki nang omah. Ya wis pas lah rene itu. Ya ta? Jadi glondong ini kunteh iki, Man. Ya le. Bapakmu nang omah ora? Arep nek perlu apa to? Omong karo bapakmu ya. Pak Mujabris karo Pak Bobemin arep njaluk bayaran. Iya. Seto. Serepot dolanan ki lho. Bah, dolanan ngene kok repot. Kowe iki jaluk persis karo Pakmu mulet ngono to. Enggak mau tak opahi, Mbok. Celuk dhewe kono lho nek gelem. Ya ampun. Selokno engko tak opahi le sing tenang, tak persani. Ya ta? Ya arep njaluk son horek apa permen. Ndak, pilih di son horek penak lho, Cang. Ya, enggak to. Entah. Yo wis. Nah ngono lho. Pak Poh domet karo Pak Poh jablek arep njaluk bayaran. Njaluk bapakmu kono, nyapa njaluk ibu. Kono. Pak, aku jablek arep njaluk bayaran. Pak esek repot ya. Ono, kon ngurusi gue. Bu, jarene Pak sik repot, kon njaluk buke. Alah, pakmu ki mesti kaya ngono ae. Nek perkara duit ngene iki angel ram tatanane. Basa nek marung langsung brabrok. Ora lho, Bri. Bocah iki dikongkon suwi men iki piye to? Lah iya. Gang, kono, ben jurusi Pak ae. Wek kena lupa kon. Idane keputusane piye, Bu? Ora, tetep njaluk bapakmu kono. Alah kamu. Kalau Bri, bocah metu kan. Iya le. Wes, bodoh kan. Kok ngono to, Le? Bang. Lah tak karo waduh piye to le? Pegel kok ya. Sikil kanten. Sayo lebu.